sekali ya. Iya sekali. Mas Andri, panggilan disampaikan kepada Mas Andri, mohon merapat ke sumber suara. Sekali lagi disampaikan kepada Mas Andri, mohon merapat ke sumber suara. Ini lah, Mbak. Sama. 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 Sama.
Telu malah. Ono loro kene telu malah. Iya, lang dhewe wong-wongmu. Where did you come from? We are from France. Yeah? Paris, France.
Kemudian di susu kaunggangan engkang tansah bagi mulyo adiyoro prabudya pusaka bagi kami kita dumateng para warga saha sedulur godo engkang bagi amaya wajib mugi sabeka ing dinten upacara tata gelar kirab bedha pusaka tetungguling kabupaten Ponorogo rangken adicara grebeg suwo warsa 2021 kawiwitan dinormakan adicara pambuka mulih para madya pusakanipun kalih ing rubeda sakdikala. Sumangga adicara kirab bedha pusaka ing wanci ratri puniki kita purmakani sesarengan kanthi kuwaosan umul kitab Al-Fatihah. Ketungguling senopati berdodo kasiaga ake pangarso kasepuhan tumuju mring sasana kang sumadyo kadheken kasepuhan ingkang asta pisungsung panebut sing pusaka. Katur panjenengan Kanjeng Bupati Ponorogo mugi jengkar saking palenggah tumuju dumateng sasana upacara. Pangarso kasepuhan asung pahapuran. Atur pahapuran. Kanjeng Menaken Mas Aryo Merto bagi nagoro kalu yun ngambil usoko ketiga kacahipun ketungguling Ponorogo bagi kita ngapakan dumateng kutro wetan saking kutro tengah mriko pangarso kasepuhan nuli enggal tindak no siapa umbul dungo dumateng panjenengan ingkang sampun pinici sasana kawula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu Kabupaten Ponorogo. Bismillahirrahmanirrahim. Duh Gusti Allah, kamu maha agung. Kaulah keluarga
kepada saat pembinaan tarusau kaulah kabupaten Ponorogo. Sanggulah ibun dan ibun terdengar sopan juga. Mugi kabupaten Ponorogo inapin nom saking kudo jono. Boten boten rumito saking kuroko. Ingkang satemah saking bersih. Saking sakerto tepi saking sembolo. Sajengipun mugi paduka lan sampah kawicaraan karang rayon kawitahan saha kathah terbang dhateng kawula serta Kabupaten Ponorogo sak wekdalipun. Lan sajengipun mugi paduka maring pitedah saha kegiatan dumateng Kang Bupati Sumi Sakjoko ugi Bulis Yarga Wakil Bupati Ponorogo Panggowo dalam warga sekabupaten Ponorogo sebuah mugi tansah sayur rukun binaringan ayam tentrem sangat mabur maju satemah sakit dajos Ponorogo yang puncak langkung saya lakukan mugi Gusti Allah ilahi rabbi tansah hamijabai ingam sahangkum akun kajalis awin budulang Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang maha agung. Mugi paduka maring jagad dhateng pandonga saha sedaya panjenengan kawula. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurno umbul dono, mugi inabulan saking asdara Allah Subhanahu wa ta'ala satemah bumi Ponorogo ayom ayom tansah angayomi Allahumma amin. Katur dumateng panjenengan Kanjeng Bupati mugi anapa astoni wontenipun prasasti Kabupaten Ponorogo utawi Kabupaten Kitha Lor. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Matur suwun panjenenganipun Bapak Ponorogo monggo matur suwun. Paripurna tapak asma prasasti Kabupaten Ponorogo tumuli pangarsa kasepuhan kabarengaken tenika pinisuka ingkang asma pisutung panebusing pusaka tumuju mring gedhong pusaka. Upacara panebusing pusaka wonten ing gedhong pusaka kalaturaken dumateng kiai ingkang raksa gedhong pusaka. Pusaka kiai Tunggul Wulung, pusaka Cindhe Puspita, pusaka kiai Tunggul Naga, pusaka kiai Pamong Angon Geni saha pusaka kiai Bromo Geni. Pusaka-pusaka ingkang kasebab menika pusaka minangka tetungguling Kabupaten Ponorogo. Paring kekanjengan Sekar Melati Rinunci dumateng tetungguling senopati pangambil sopambuntar pusaka sawega ing diri tumuli lenggah dada. Atur dumateng panjenengan Kanjeng Bupati mugi paring kekancingan Sekar Melati Runeje dumateng tetunggiling senopati
pangampil sopang buntar pusoko. Pangarso kasepuan, pangarso gedong pusaka monggo bilih sampun paripurna anggenaken nindakaken upacara panebusing pusaka mugi pusaka kasta tumuju dumateng papan kang pinaji. Long tinamben ponco pusoko aso kasepuan ameraken pusoko setunggal moga setunggal dumateng panjenengan Kanjeng Bupati tumuli katuraken pangambil pusoko
pusaka ingkang sepindah inggih menika Kiai Songsong Tunggul Bulung. Pusaka ingkang angka kalih inggih menika Kiai Tunggul Naga. Pusaka ingkang angka tiga inggih menika Angkin Cindhi Puspita. Pusaka ingkang angka sekawan inggih menika Kiai Pamong Angon Geni. Wonten pusaka ingkang pungkasan inggih menika Tunggak Kiai Bromo Geni. Paripurna lung tinampi pusaka kasuwun panjenenganipun Bu Kanjeng Bupati Hastungkara Duma kawirengan kidung singgah-singgah. Disusulkan
gitu. Kabur kemarin paling pun Majen Bupati Soho Ibu Wakil Bunda Rizkyarga Sostyo Bunda Bispo Tanggangan Nugi Anda akan anggota akan bidang pun kira berjual Soto Tumucu Berintito Wika. Oke, selamat datang dan terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Bupati dari Baru Kalimantan Timur. Terima kasih kehadirannya. Mudah-mudahan reoknya sukses. Dapat terboko di Kalimantan Timur. Terima kasih. Senopati bergotong kasih gage. Bergotong Pusoko Yai Tunggul Pulung Sawedoing Diri. Lampai pun bergotong Kabupaten
Sampingipun Bendoto Kabupaten Sumoroto kasusul Bendoto Kabupaten Dito Weka
Bos,
Agus. Komunitas Agus. Flash itu nyala nih. Amamon, flash ikut matiin nih. Jalankan
pungkasanipun bergodo inggih menika bergodo Suro Agul Agul. Paripurno tiraping bedo pusaka katur dumateng panjenengan Kanjeng Bupati panjenengan Ibu Wakil Bupati saha para pepundhen pirisepuh ingkang sami angon tataken tiraping bedo pusaka tumuli kundur ing papan sakawe sabung para pepundhen tamu dan sedaya ingkang tuhu sinugarsana Purwomat Gromusangani Kedul Pusokohan Cining Ratri Samangge Lumongahkan Dilancar Nirboyo Ngering Sambikono Kami itu jengan Dan sedoyo Ikan sambun tumut-tumut Hanyang kulung Johanges Treni Wontenipun Kira Kedul Pusoko Ing Dalu Samangge Dipunaturakan Kuking Panungun Engkang selajengipun inggih menika katur dumateng keluarga Pakasan engkang sami rawuh wonten ing pendhapi pribitan menika kasmur foto sesarengan kalian Kanjeng Bupati saha panjenenganipun Ibu Wakil Bupati. Kami kalau ngacarani wonten pirang-pirang soto wonten kekirangan kapatan samudai pun mungkin dia pun yang pangkat soto monggo aku jorong kita berdua ke soto ikhwan cisana mekikol untuk sarkan kami wawasan Alhamdulillah Rokul Alami Dukun Benda Kolos Mungke Rahayu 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 Wakilon Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.
bayi ora balik saya tanah. Lihat besok acaranya di alun-alun ini ada apa ini? Lihat ini mau keluar. Itu so siang acaranya kirap pusaka, kirapkan lagi balik lagi ke kota baru. Ini jam berapa ini? Kira-kira sekali. Jam satu. Jam 12 hampir ramai banget. Oke, selamat malam, selamat beristirahat.